bakal netepi kewajiban. Gone awake dhewe iki nderekake Gusti Patih gone temuju ana ing Jati Peteng. Ngenani brandal kang rempon gawe kesuk lan gawe geger. Mula saka kuwi wong wae aku njaluk bergatene prajurit menawa ana apa-apa anane. Nggone nggonmu mlaku ana prane brandal kang nyilakani kelawan kowe kabeh. Prajurit, nggih. Siagane prajurit iki dina nganggo wateni marang barisaning gajah. Mbok menawa para prajurit padha makarteni yen to iki bakal budal ana ing Jati Peteng. Sedaya prajurit sampun siaga ing Jati namung nunggu dawuh panjenengan. Kaya ngono. Kapura maju. Siagane prajurit tak pasrahke kawan kowe. Saged ing para tamtama. Hoi! Siaga ing Makassar. Hoi! Nestya sanjata lumaksana magito-gito. Tadya! Tadya!
regane sedih. Gane. Mbok ingeti ta ora iki sego ta ora? Bener nek wong kakean ngombe ya ngene iku. Gini. Nek ngombe gini. Kok gini piye lah Kang? Mau mangan tindi anak semono gedene kok blas ora mikir omah-omah. Aku ki lho nganti isin dirasani tangga-tangga Kang. Dengaran kok nganggo lawuh. Iki aja pangan dadi pangan anakmu. Ya aku mau kon mangan apa? Sego tok kene. Kok duwe wis mbok entekno mbok ngombe. Boleh aku lawuh. Dadi pangan anakmu. Nggih. Dadi pangan anakmu ngalah sampean ngalah. Wis sithik. Kok sithik iki Kang? Gendang. Jejer kowe iki. Lu aku karane mbak boten sapa? Mbok boten sapa? Begini kok kowe seneng ngamuk karo ngamuk liyane kok ora ono lek Kang. Ora warung golekno bentek. Ngombe entek golekno utangno. Golekno. Kang aku mah nek ngombe perkara ngombe njaluk ngakon utang aku. Wis ora mangan ora apa-apa waton aku ngombe. Golekno ning warung ngombe. Golekno. Ora nek duwe yo Kang. Utang. Utang ning warung. Utang kok wis kebangetan. Kondone aku sing ngomong. Sing perintah aku kok ora saurane aku. Mangkat. Mangkat. Golekno benen. Ngombe iki kurang ora boleh ngombe golek. Kok golek ora? Saya golek ora. Wedok ora nyenengno lanang. Jadi duwe tak golek dhewe. Aku ora gede bilas yo Kang. Aku ora duwe dhuwit. Simpenan. Simpenan. Celengan duit gorene sik. Kowe bedina mau ngombe bedina mau main kok jalan terus dhuwit kon iki. Gorene. Ora duwe. Celengan gorene duit gorene. Ora duwe ora duwe celengan. Ora. Duit gorene duwene ora. Ora duwe yo. Duit ora. Ora duwe. Duit ora. Gorene. Kok gorene ora. Duwite mbok simpen ning ndi? Kene. Mbok delok ndi? Delok. Delok. Delok ndi? Aja ya, Kak. Biasane ning kene. Iki sampeyan. Ayo!
duit kok omong ora duwe kowe. Kowe duwe duit kok omong ora duwe. Ya apa? Heh? Arep bagi apa? Ya ora. Duit cek ora. Duwene nyanyi apa piye? Duwe sapa? Matoni. Duit kok dhewe lara ati lho. Wong lanang mati lho sedak-sedak. Samlo sing sampe kok. Wedok de duwe ora kodho-kodho. Duit iki tak gone main. Kowe menang, kowe njaluk apa tak tukono, ya? Aku tak lunga. Tak gone main, tak dadekno akeh duit iki. Mengone dadi akeh, kowe kepengin nganggo pas-pasan apa tuku. Nek aku main menang, duit iki aja nggo apa-apa. Tak gone seneng, tak gone main. Kowe nek menang kanggo kowe, yo. Kowe nek menang, tak gone main. Kancane yo dipikir. Ora jan piye? Nyisani sing Sawet. Ora kanggo campur ta. Ora wong tuwa ora ngombe. Matane ku matane. Sing tuwa dhisik lagi kowe. Nek matane iku lho, Kang. Urung. Urung. Ombe terus. Enake Ora mikir kancane. Ombe terus. Kancane sapa ning kene? Kancane birang ini kok, Kang. Heh? Endi? Gak dotir. Urung ku bocah lho, Kang. Ayo, eling lho. Gelem tenan. Gelem lho. Mati kowe ora gelem. Lho. Ayo. Wes. Enake cah. Ngono. Sithik dong sithik. Alah kurang. Ono sithik. Tur. Lho, Sido ta ora iki? tir. Hop. Sir. Melu-melu ae. Rokok kowe mau. Rokok sampean gak? Iki kon entekno Kang. Tur. Dron. Kang. Piye, Kang? Tandon pangan. Tak. Wis mantak. Iki golek ukara, golek duit. Golek mongso. Carane main. Kiu-kiu sanggong. Ya. Seronto senengane main. Etok main. Ngono. Sontrong nek teko kene. Awas. Kamu dirasani jebul ketrong. Kelangan anem trong. Pahit. Iya. Ae, Trom. Trom. Enake cah. Kowe lagi iki ta ora, Trom? Eleng. Lon tak. Kelangan anem, Trom. Main kartu. Oh. Ngombe, Trom. Trong. Ombe semono diombe wong sak desa. Kere nggo nglumpuk. Karo kowe Trom ngomong. Aku yo doyan, Trom. Jaluk. Cari setengah botol mbok gawa. Jaluk. Pamer apa piye? Ya. Kok Rasa apa, Drun? Drun. Rasa apa? arepem piye, Trom? Kat kok anggere nyemprot iku. Lah, sajane. Apa? Ayo kendel-kendel dhewe
Ora apa. Aku ora trimo. Bolo dhewe. Main kene kene. Pas sama kurang wani kuwe. Gun, Kowe sabar. Sabar. Kendel dhewe kowe. Oke, karo kasihane ngene. Kene yo bol. Kancane kok geger. Bos nang ngene. Ora gelem nyemprat-nyemprot kowe, Tro. Ngene tok. Hah? Ngene tok. Yo ora lho, Tro. Lah karepmu njak apa? Main di mana, Tro? Dari aku. Siapa? Bandar. Kowe wani bacari. Dari aku. Kowe wani bacari. Kowe tenanan to ora, Tro? Nah, ayo. Apa modal apa ora kowe? Wah, duwe ta ora kowe? Wani metu ora nggo dhuwit ya dudu Wah. Ayo aku nek karo Soleh. Pasam kowe tok dadi duwe. Kowe duwe terus. Kamera yuk. Wani. Ayo main. Sajakane kok kemaki kowe. Duit, duit. Loh. Kowe ra sampe main. Sopo? Pijeti aku ae. Aku sing main. Bang, Babang. Yo, Tro. Enak, Tro. Celali lah, ayo. Iki tombokane piye? Los ta nek? Los apa? Jak ngene. Iki yo. Trom. Main kena lho, Trom. Nek kalah aja nganti nesu lho kowe. Ayo dibuka, Trom. Wah, wah. 28. Songo. Kowe lah, Tro. Jeblok atake bandare. Piro, Yo? Piro? Urip loro. Gebrek. Pokoke aja lali pokoke gorene. Siap. Pokoke kene 100. Pinggiran. Wis tombok 100. Los Trom. Terus. Arantek ora wis itu. Kontrol kok padoni. Kontrol padoni. Nyak. Wis. Ngopi terus. Pijeti sing Umur pitu. Songo. Urip selawe. Oke. Mangan enak. kelompok nongko digawane diajak. Oleh kabeh. Terus. Wah, duit empir. Yang penting pas ora entuk nesu. Aja lali, Jo. Gampang-gampang. Sama. Wolu. Pitu. Olah 6. Bayar. Nek duwe kentek wis leren dong. Kalau apa bayaran? Iya. Kalau bayaran. Kancaman ora bener balen kowe. Ora iso. Balen. Ora iso. Mainmu tuh akal-akalan. Ora. Heh? Ora. Balen apa ora? Ora. Kowe wani. Hei, kowe sing ajani. Wong main iki kudu iso main-main. Nek kowe kalah kudu muleng ngono. Iki bocahku. Balik ora? Ora iso. Kowe balik apa? Ora iso. Paten-patenan. Balik ora?
sini kok. Duit tak gue main aku kalah, duit entek. Ya. Duit entek tak gue kalah main. Kowe kok nyusor rene ngopo? Kowe aja mirang-mirang wong lanang kok jujur bojo. Wong lain maneh kok nyusor ngopo kowe? Duit kalah. Aku jaluk duit kok dhisik. Pamer Trun, piye Trun? Lu ngene kok urip. Boleh lagi. Loh, aku wis kalah. Main. Mulai. Jaluk duit kok sik, Kang. Duite sapa? Wis tak go main, aku kalah. Jaluk bilang kalah. Balik sini. Kowe mulai ora? Alah. Biar mirang. Wis iku aku kalah duit di kowe. Ngono Aku balik rene main meneh. Enak. Ojo kuwatir. Sok nek aku main ora bakal disuwul bojoku. Tak buktekno ora sondrong iki wong lanang. Main ora iso bojoku. Tak patenane. Duwe klumpukno gawar iki. Hei, kurang 100 tanggung jawab kowe. Kurang 100 bayar. Ayo, kurang 100 cengkong bayaran. Duitnya kurang iki. Itu 600 gue nyanyi ning gajah. cocok. Hei, Cocok. Kang. Neng, Rek kurang tak iso. masuk ke kulino iku. Sing masuk kulino iku. Sing kulino masuk. Iki ngene. Sondrong wis rumangsa kalah main. Ngiras pantes golek kaya. Ayo padha gawe gegeran munggah bumi ayu. Ayo.